Halo sedulur, ketemu maning karo aku ning petualangan kuliner. Dina iki nyung pengen ngopi nih sing paling jos. Enak. Tenang ya sedulur. Tunggu kopi aku ya. Ya. Sip. Artis-artis ngopi ki paling enak sedulur. Kopinya jos. Rasanya ora kalah karo kopi-kopi nang kafe. Kopine enak. Kudek sedulur, endah luget. Endah mantep sedulur kopi ini digudeg. Endah jos. Mantap. Lawas orto ngopi, sekali ngopi bisa kayak mak nyos. Wanget-anget soalnya suasananya artis paling jos marga.